isih ana sisane. Kok kaya ana swara teng grupiak ngandel ora. Iki cerewet kok lu. Ya sari aran Joko Bong ki manas kok ya. Golek Yai Mas. Setyaki golek, aja nganti leren. Golek. Iya, istaken dhewe. Wah, canda poteng-poteng catuti matane. Aduh, lara banget kok. Mata Ardi catut. Padosi. Oh, sapa lu? Kresna. Sapa? Kresna. Mosok. Weh, tak lirik ireng kok saka ngisor. Oh iya. Kandhani kok. Kresna kok melu klithak-klithi. Kresna kene yaine klithak-klithi kok senengane. Eh, ra percaya tak ndanga. Ya. Oh iya iso ilang lap. Wah setan jalan panjal maning demit po ya kok ora iso ketemu. Sapa e mau? Sencaki Udawa Praguta. Heeh. Nanti sencaki. Prabu Baladewa, Prabu Baladewa. Oh, oh. Mandek lho, mandek lho. Ana kemresek jangkemmu ki meneng. Wis. Alhamdulillah. Wis bablas, wis bablas. Tenan ta. Kresna taga. Kowe ora kepengin nyawang apa, Gok? Aduh. Menungso ora tantanan, Pak Tobat. Maling aguna kowe nilapke karo Woro Sri Kandi karo Kakang Mbok Ayu Woro Trupadi. Mlebu nang Taman Negara Ngamarta. Malah kowe nyitra pusaka, pusane Pundhen Pandhawa wujuding pustaka Jambus Miang Jimat Lima Soto. Wong wadon kepengen mati meruput tiba nih jemparing kumbut tiba mengetaran Gumoro sanggyaning Prawadya Bala Mandekata lawan Bindi Paksa Tambur suling yang pepanden dalutak Ong pepanden dalutak bandera miyang kekapa Om. Tokok wonten dawuh sinuwun. Milung
Dawuh sinuwun. Waktu dina iku nggonku sowan marang Resaning Sinuhun Prabu Ndarawati wis kelakon, Kok. Mbon kelakon, wis. Nuwun sewu janjane kula niku rak mboten ngertos to. Gusti kula menika kersanipun menapa kok rawuh teng negari Ndarawati? Sedyane napa karepe napa kula rak mboten ngertos. Mula mbok kula dipun paringi dawuh. Sampun ngantos kula niku terus mangke dherekke sampeyan ning kula ora ngerti ancas gegayuhaning Sinuhun Prabu lho kaya antika wonten dawuh. Niatku ora saka karepku dhewe. Lah terus aku diutus Sang Nata Prabu ing Mantaka Prabu Bumiluka. Ingkang wigati supaya gawe srana ringking Ratu Ndarawati. Lan yen iso nglembut Sekar Wijaya Kesuma kondange Sekar Wijaya Kesuma kuwi dadi panguripane wong sak jagat. Ingkang durung winanci kok nggih. Tegese ana wong mati ingkang durung keparenging Gusti diuripi nganggo Sekar Wijaya Kesuma kelakon kesempatan urip meneh. Oh ngaten nggih pancen leres ya. Mula Sinuhun Prabu Bumiluka kepengin banget kenggonan ya kuwi wujuding Sekar Wijaya Kesuma. Mbah, kinarya apa aku dhewe ora ngerti. Sing wigati aku wis mbudidaya sowan ngersaning Sinuhun Ndarawati. Pun mangaturake napa sing dadi pikajenganipun Sinuhun Prabu Lukayanti. Wis. Terus Sinuhun Prabu Ndarawati paring dawuh menapa? Sing wangsulan dudu Ratu Ndarawati. Sing wangsulan sinten? Sing wangsulan kadange Werda Ratu Ndarawati sing jeneng Prabu Baladewa kok. Yung. Prabu Baladewa. Yo, wangsulane pripun? Sapa sing cilik gedene songgur kadigdaning Prabu Baladewa wenang boyong Sekar Wijaya Kesuma. Prabu Baladewa nantang karo aku, Kok. Piye, Kok? Nek ndaratur kula wangsul mawon. Lho, bali piye? Nek sampeyan ditantang Prabu Baladewa, ampun pisan-pisan nyaguhi penantanging Prabu Baladewa, luwih becik bali mawon kondur teng negara pager wesi. Sebab nek sampeyan wani karo Prabu Baladewa, niki sing repot kula kali kula. Sebab apa kok repot? Mengke purung ora urung kula bali nggawa batang raja. Batange sapa? Batang sampeyan niku. Lho, mboten eluh niku tenan. Apa Baladewa kuwi digdaya? Mboten ning digdaya. Ning negari Mandura niku ora tau ketekan mungsa. Prabu Baladewa niku ratu sing digdaya Sekti Kalintang jayaning perang. Mboten wonten alindra ingkang wantun ngraman negara Mandura merga kaluka kasektening Prabu Baladewa. Monggo nek pun nesu wis ora kena dindake. Kagungan pusaka loro Kodrat karo Wiradat. Sing Kodrat jenenge Nenggala, sing Wiradat jenenge Alugara. Niku pusaka ampo kabeh. Tamake Gunung Jugrok, segara Asat. Nek sampeyan wani karo Prabu Baladewa ora nganti telung kedheping netra. Mustaka sampeyan kena Kyai Nenggala tuk mlethek sirahe. Mendonong mak matane. Matane sapa? Mata sampeyan niku. Ning aku ya Ratu Digdaya, arep sampeyan Ratu Digdaya. Ning ampun macem-macem ning tanah Jawa. Tanah Jawa niku papane wong Digdaya, tanah Jawa niku papane wong sekti. Sampeyan dadi ratu pengpengan teng negara sampeyan niku wis lumrah sejeneng kula niku ning omah anak bojo kula wedi kabeh kalih kula. Ning teng Jawa durung karuan. Mongko nek sampeyan wani karo Prabu Baladewa niku sing temandang dudu Prabu Baladewa ning mesti Senopati Dwarawati kekasih Raden Sentiaki. Ya Raden Wresniwira. Ya Raden Bima Kunring. Satriyane cendhek ora sepirwa ning saben dina gaweane gelut. Mula sirahe atos, tangane atos. Nuwun sewu, mboten pamer. Kula niku nderekke raja kaya sampeyan niku cacahe wis 843. Niku kabeh mati mungsuh Sencaki. Niku kula mboten meden-medeni ning itu kenyataan. Fakta. Mula nek sampeyan ajeng maju teng Ndarawati, kula nuwun sewu, kula tak nyuwun pamit. Wangsul mergo urung ora urung sampeyan mesti dadi kuwanda. Ndak kula kangelan gotong kuwanda wangsul teng pager wesi. Luwung sampeyan nek ajeng maju perang
titip karo Sendyaki mawon kon ngubur teng Darawati. Mboten sah digawa teng pager wesi. Ngoten niku apike. Ora aku sajae kowe-kowe ngias karo aku to, kowe kok ngembe karo aku? Mboten ngembe. Ning kula niku wis wareg mangan gempalaning jagat legi asining kahanan. Arepa kula batur ning kula niku wis tuwuk dhateng pengalaman kula wis tepung karo wong tanah Jawa pirang-pirang. Kula sampeyan iso kula kandhani mang mundur mawon. Ampun maju. Nek sampeyan maju mungsuh Prabu, ora sah mungsuh Prabu Baladewa. Mungsuh Sencake wis sampeyan mengke. Kentekan ngakal kok, Bos. Tenan niku. Bocahe cilik ning nek kon gelut sregepe ora jamak kondang Senopati Darawati. Senopatine Prabu Kresna. Ning nganti mungsuh Sencake sampeyan cilaka, cilaka. Sencake melu-melu, wak pateni sisan. Ola. Ngagem napa? Aku duwe pusaka. Siungku iki yen tak wadeg. Iki ya mbebayani. Kanggo nyokot ora tugel gulune. Aja dutang Prabu Lukayandi. Oh, duwe untu apik ana, Gek. Heeh. Ning nuwun sewu arepa kaya ngoten sampeyan ora kena pamer. Mergo nek sampeyan iso ngalahke Setyaki Sencake mati sing nesu Ratu Gustine sinuwun Prabu Kresna. Kresna nesu tak ngaturke nak pateni sisan. Lah niku tegese cecak nguntal bis kota. Jebol nggayuh wulan buta ngetung lintang tangeh kelakone cepak wurunge. Mboten mungkin sampeyan iso ngalahke Prabu Sri Bathara Kresna. Ratu Digdaya sekti kalintang tur dasare kondang Titis Sang Hyang Bathara Wisnu. Niku Titis Sang Hyang Wisnu dewa sing tukang nentremke jagat. Kok sampeyan ajeng mateni karo Prabu Sri Bathara Kresna menika mustahil. Ora bakal kelakon sing iso ngalah sampeyan mati saka tanganing Prabu Bathara Kresna. Dasare kagaduhan senjata cakra niku bentuke kaya gir becak. Niku nek wis diwatek duncalke monggo le nguncalke ora sarana gendewa ming sarana batin. Batine Prabu Kresna batin. Senjata cakra kaya ana raja ngeyel gawe geger Darawati. Kowe metu saka kancing gelung. Ratu kae tugelen gulune. Senjata cakra niku metu mubeng nika goleki sampeyan. Sampeyan delik dioyak. Sampeyan bali teng negara pager wesi. Nek sinun Prabu Bathara Kresna durung njupuk senjata cakra, urung batin senjata cakra, ambok nganglang jagat sampeyan doyak. Kudu nganti tugel gulune. Senjata cakra, senjata cakra, senjata cakra. Napa mboten medeni? Niku pusaka sing nomor siji. Sing nomor loro panah jenenge Kiai Rebo. Tunyul Kesawa. Kesawa. Niku mapane teng kancing gelung. Niku nek disenggol Prabu Kresna sing maune cilik tetep piadeke mung separone sampeyan, nek Kesawa disenggol iso malik buta gedhe dhewe sak daerah istimewa Yogyakarta. Niki iso malik niku lho sing dipajang niku. Semono kuwi. Nggih. Kuwi engko ya metu tambah karo tengah yuta. Mengetoke butuhe kok tambah. Kesele kok kuwi abot banget e. Nek ngetoke ya ora apa-apa ora masalah do urunan apa piye. Tak tokke. Lambemu. Lambemu kuwi. Senengane ora. Iso gedhe semono kuwi, gedhe semonten niku. Sampeyan ya iso gedhene tak ras semonten. Nggih to. Sampeyan iki kok iso gedhe ming mundak sithik wae kok. Lelenge ora jamak-jamak. Kok nun. Ning ngarepa kaya ngapa bakal tak coba. Nggih, monggo mawon. Yen enten apa-apa kula wis ora kainan lho, kula wis ngelikke karo sampeyan. Upama sampeyan mangke kenging napa-napa, kula wis ora kurang-kurang lingandani karo sampeyan nek caos pemut dateng sampeyan. Mbuh Setyaki, mbuh Baladewa, mbuh Kresna. Yen to bakal ora maringake wujuding Sekar Wijaya Kusuma, aku sing ora trima. Darawati tak bumi angus. Darawati tak dadekke awu. Long, he. Darawati are dadekke awu. Awu jarum 76 apa? Kok kaya gampange ra jamak-jamak ora.
sawangan tontonan kritaning Prabu lo kaya antiko eh katos-atos lotot ke saking katepian Tuti lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya prawira digdaya ngong runanggono magawya gelari rawang wang Satrio kandet ngeyayat beringose ngulur geni tumpang ke kuping kiwa tengen meripati mandeng tanpa kedep soy takun harwaku Senopati Ndurwati Raden Haryo Setyaki Setyaki dasar poronyoto iki sing kandak kitokok pancen memper wewujutane ora sepiro nanging banget-banget ngewak-ewak ake wah edan mandeng karwaku meripati abang sing buri sowo Pepati Ndurwati Pati Udawa Prabu Lukoyanti ora apa ndak suwun kanthi banget aku nampa dawuh pengendikaning Kanjeng Koko Prabu Ndurwati aja nganti dadi daretah ning Praja Ndurwati aku ingin nyuwunake pangapura kluputaning Koko Prabu Mandura Prabu Lukoyanti ndak suwun kundur marang negara ing pager wesi mengko sawise rampung perkara kaprajan Kanjeng Koko Prabu bakal paring dawuh marang Prabu Lukoyanti ora usah dadak ngapusi karo aku. Aku wis ngerti yen to Sekar Wijayakusuma bakal digondeli karo Ratu Ndurwati, mula babar pisan tak aturake yen panjenengan ora iso tak jaluk sarana alus mesti tak jaluk sarana perang. Kowe mengi jeneng lan poruwang. Aku sak wadya bolo gelar papan tumbahi ngrangepi aja ati ngarang pai megar yen jawur barat. Yen nganti kowe mengko tekaning pati nang negara Ndurwati apa ora jeneng bakal kewirangan ing atase Ratu Ijen nedya ngraman negara Ndurwati kok tekaning pati Setyaki ora barat aku kuwi ratu jago wiring kuning tanpa tanding aku ratu sing ora tau wedi mati mula ora sang iman karo aku kowe ora sang iman karo aku Dina iki nek pancen Ratu Ndurwati ora menehake Sekar Wijayakusuma, negara Ndurwati bakal tak bumi angus nadyan aku ijen tan purwang. Ora duwe sapa-sapa, ora duwe kanca. Ora nggawa wadya pole ngirit marang tindakku prapya negara Ndurwati, nanging kok ora bakal wedi. Ayo. Yen pancen wis diniati perang, ora usah dadak kowe ngeman karo mungsuh. Dina iki kaya apa aku sing tekaning pati? Dina iki kaya apa aku sing bakal tekaning pati ning jroning alun-alun negara Ndurwati? Ih, merganing pati ku. Ratu kaya manuk gagak ngono kok. Cerewet wae. Ora diantem tuman bae.
Boyo nganggo slobo-slobo Kakang Patudawa. Kajengipun. Ngeyel mangkel. Kandhane kon bali kok ngeyel. Ora sangu kok dolan. Ayo, pancen wanita yo legani atiku. Tandang ngono kridane Pati Udawa, tandang ngono kridane Raden Setyaki Prabu Lukoyanti. Ing tiba kandhep Ayu Atmaja ngeling ana risang Satriya Wiratamtama. Hong kandhani ngeyel modar tenan ta, Kang? Lah iya. Ketemu sapae? Ketemu Senjaki karo Udawa. Aku krungu le rembugan. Kandhani ngeyel ora gelem bali. Iki mergane patimu. Bres. Modar. Nglekar ngono kok. Mboto tileki. Urip apa mati? Urip. Oh ya wis. Mula ayu padha dielingke. Heeh. Monggo kula atur yeling Gusti. Kok langsungan? Ya wis men. Monggo kula atur yemut Gusti. Monggo Gusti. Ngendikane ratu pilih tanding bapa teng yuda kok namung kados mekaten kegiatan sampean. Wungu ndara wungu. Namung sak gebrakan kok lajeng semaput menika kula nuwun sewu panjenengan menika jagene jago piring kuning tanpa tanding. Ing tiba kandhep Ayu Atmaja ngeling ana risang Satriya Wiratamtama. Oh pripun kenging menapa sampeyan diantem karo sing ngetut Kristiyaki jeneng takoni jenenge Pati Udawa. Lah mungsu Pati Udawa wis sampeyan ora eling kok apa meneh mungsu tangane Senjaki iso oncat nyawa sampeyan. Mulane ndalatur kula pripun ajeng dilajengke nek ajeng tetep ajeng jajal Satriya Ndorowati nggih monggo ning kedah ngatos-atos kok nun. Aku durung nibake kekuatan Setyaki Udawa kon maju bareng. Ketiban tangane Lukoyanti ora gladan njaluk banyu aja tuntang Prabu Lukoyanti. Nggih, ngatos-atos sinuwun. Oh!
Wong Dorowati nek tumandang kompake ora jamak-jamak. Nyatane ora mung ijen podhe jeneng aku dikerubut wong pirang-pirang. Nuwun sewu, niku mboten ngerubut. Ning niku carane basa sakniki bekerja sama. Gotong royong. Apa lho? Gotong royong. Gotong royong, gotong royong. Sencaki ngantem sampean, sampean tiba. Udawa ngantem sampean, sampean tiba. Praguto ngantem sampean sampean tiba. Niku tegese mboten ngeroyok. Nek ngeroyok niku ketuau sampean niku mungsu sencaki dijoto saka ngarep saka mburi lan sak piturute niku jenenge ngeroyok. Wong nyatane mboten dikira antem isking mburi isking ngiringan isking ngarep. Lima maju nggih ming sencaki tok. Ning barang sampean ora duwe daya nggih di ngurayan niku jenenge mboten kok ngeroyok. Nek ngeroyok saking wiwitan mau. Wah, tetep tak anggap wong ora satriya wong Dorowati. Ngajar aku kok genti-genten sak pinake dhewe. Anggepe apa? Apa dikira aku ngrasake loro janjane aku ora ngrasake loro kok. Ming wegah aku nek mungsu wong akeh, nek pancen satriya siji-siji. Ora loro kok ngletak. Sampeyan ki yo aneh kok muni aku ora ngrasake loro, aku ora apa-apa. Ha ning sampeyan iku tiba teng riki wau. Tiba mergo diantem kaya kok padha karo dijoroke. Dijoroke niku ora mel tiba ming sepisan. Sampeyan gulung-gulung kok. Wes aku ora ngrasake loro. Nek pancen ora ngrasake loro ayo. Ngejak jandur karo sedaki piye? Niku ditantang niku. Ampun meneng mawon. Anggepe kon bali ora gelem. Kau harapnya bajut nyaluk Sekar Wijaya Kusuma. Kunangan Sencaki orang untuk ngon. Ayo Munio. Ora kedah pedip. Munio. Sampluk. Uncak nyawamu. Pripun bos. Pripun jengkul motor. Sampean iku ngeyel. Nek nyuara niku aja seru-seru. Wong Dorowati niku krungu. Sampean sumbar, aku ora apa-apa, aku jane ora apa-apa. Ora apa-apa kok tiba, Sencake ya ora trima. Sopo sing muni ora apa-apa, cangkeme sapa? Munio. Munio ora apa-apa, cangkeme sapa? Munio. Ayo gek muni, Bos. Munio. Ratu kaya gagak ngono. Pamer. Sampluk mencelat nyawamu. Pripun kok pucet. Niki nek nganti sampean terus-terusan teng riki, wah iso minggo pukul-pukulan karo wong Dorowati. Weh, ono ratu kok. Soroh nyawa ning Dorowati barang amuk. Jeleh nyawang kelaring jagat eseming rembulan. Wong Dorowati wong kendel-kendele kowe ijen ora nggo kanca kok wani iki kowe iki kowe iki anak dewa piye ayel kandhani lho iya lha nggih kok ora ngelekke kok kula wis ngelekke kok ning sing ngajak-ajak iki kok sing cangkeme ya mbok mburi nika ngopo lung aku ora ngopo-ngopo kok alah ora oh iki lho sing ngajak-ajak iki apane iki niku Pak Dene. Oh, ngelautan lho. Orang mulai canda ingel-ingel. Pripun. Sopo kailung? Niko Patih Mandura, jenenge Patih Praguto. Orang rumah sawaro kowe kok le akrab mentok. Lho, kanca bal-balan yang biar. Kancamu kanca kula sadrenge kula digawa tegok niku kanca kula wong Jawa-Jawa kabeh Sencaki ya tepung kare kula. Apa iya? Tak mangi kok. Mengke nek mriki tak cegate nek ora percaya. Wadake mbilung ki srawunge sempit. Gelem bali apa ora? Wak jotos.
Den. Loh. Bilung. Nggih. Kok nang kene. Ngetutke ratu niku napa? Ora tok kandhani tok kon bali. Pun kula kandhani ngayal nganti kentekan idu kula le omong. Iya, ora usah melu-melu bilung. Nggih. Engko ndak malah kesonjo mboyo kowe cilaka. Mboten. Den. Apa? Ngasoro kok. Nggowo. Matur sembah nuwun. Ming kantun kalih. Gelem ya kuwi ora gelem ya tuku dhewe. Oh nggih. Pripun? Kanca ta kalih kula? Edan kok bilung kok kancane pirang-pirang srawunge apik. Bilung niku srawunge apik. Kok mulih kok malah grenengane kene. Ora gelem mulih kowe. Bilung iki. Nggih Ndarapati Udawa. Betara kok. Ora. Nggih mpun. Yo sapa-sapa wewani njaluk rokok. Bilung niku supel, srawunge akeh. Oh, sing melirik nang kene kowe. Menungso ora tatanan. Ndara. Sapa iki? Oh. Ora kenal iki karo aku. Modar kowe ora kenal kok gayane sok kenal gajul mencelat e. Kowe sapa kowe? Anake sapa kowe? Cah cilik kok brengosen. Rambuté lek tukul gasik, Ndara. Gasik-gasik aja melu-melu. Mboten. Oh, kelas piro? 6 SD. Kok tekan kene? Delok wayang. Delok wayang? Nggih. Ora bali bengi-bengi? Nggih. Esuk? Oh nggih, ngestaken dawuh. Esuk ndara sekolah. Mboten. Wong tuwa kok kelas 6 SD. Nunggak ping 7. Lho, nunggak ping 7? Nggih. Ngopo kok nunggak? Nginjen roke Bu Guru. Gendir ora kowe. Meso gajul. Braguta kok ora tepung ro kowe lho. Ora edan trana. Monggo mbiyen tau selfie bareng karo aku lho. Sopo? Braguta. Apa iya? Domongi kok. Nek ya ora apa-apa ning aran kaya ngono kudheke piyai aku mengkere. Biasane nek piyai iki sok nglalekke kere kok ya. Ah iya. Kok nun lung. Nun. Tak tandangane Setyaki rung nyoba karo aku arep tak tibani siung pengapit napa niku iki siung kuwi arep tak watek tak go nyokot dulur Setyaki men mudar menungsane wah nggih monggo kowe lagene duwe siung ampuh iya nek Setyaki mang cokot mati nek Udawa ora trimo ah cokot mati nek Udawa mati Pragota ora trimo ah cokot mati Edian sapa-sapa dicokot. Nek Pragota mati, Baladewa ora trima, Baladewa maju lak cokot mari. Nek Kresna maju tak cokot mati. Edian tek akeh tenan ki, Gok. Sapa-sapa dicokot. Prajurit Darawati maju tak cokot mati. Nek ana prajurit Mandura cokot mati. Ana prajurit Darawati cokot mati. Ana telek. Cokot ora. Telek kok kon nyokot. Kuwi blusuke ora. Telek kok kon nyokot. Biasane togok niku telek iso dicokot ya tegak. Ora aneh-aneh lho ora. Ngatos-ngatos Gusti. Yo mira, cokote Setyaki karepe dhewe. Thank you.
nyangi melayu-melayu nang wo. Ora bungaturaken ketiwasan. Prabu Lukayanti ngamuk punggung Surotam Tohone Rebaya Nirwikara. Lho. Ngamuk? Ih. Lah kok kita kok ngono nambaran laku ning Prabu Lukayanti laku tak ora mutur piye? Ih. Piyambakipun ginaken daya kekuatan. Daya kekuatan apa? Wujudipun siung pengapit. Kula dipun cokot jongganipun ing ngrayipun Setyaki panas raosipun. Satemah kula mundur kemawon kula Prabu. Wah, panas maning jajalan ati iblis. Menungso ora tatanan. Wah, kranjingan. Nantang Maranata Mandura Prabu Baladewa wae. Kon biasa landhian tandangane Prabu Lukayanti balap. Iki menungsane dasar keporo nyoto. Iki Prabu Baladewa. Ya, aku Nata Mandura Prabu Baladewa. Apan kowe sing tak goleki? Kowe sing anake sayembara perang. Sopo sing cilik gedene saka kowe dadi Baladewa wenang Boyong Sekar Wijaya Kusuma. Mula wektu dina iki nang ditentokake kowe apa aku sing tekaning pati. Wah, bagus, bagus. Sugih kendel bondowani. Kowe wani karo Prabu Baladewa padha karo wani karo dewaning pepati Sang Hyang Yama Dipati. Pengen dijung akhirat mruput. Pengen niliki neraka jahanam mruput mungsuhmu Baladewa. Kene marganing patimu piye? Muni piye kowe? Muni piye? Anu, muni apa jeneng iki? Muni kene marganing patimu cetha kowe iso mateni Baladewa apa piye? Kowe cetha kowe iso mateni Baladewa apa piye? Kok kowe muni kene marganing patimu? Kowe cetha iso mateni Baladewa ya? Cetha mateni Baladewa, cetha. Nek pancen cetha, jari Setyaki kowe duwe siung sing ampuh. Ayo Baladewa cokoten. Baladewa cokoten. Urung mateng, mateng dasmu kowe. Mengarnya kok dadak ngenteni matengnya. Ora minggat. Gigit siung pengapit kene marganing patimu. Wah, nguku karepe dhewe kowe Prabu Lukayanti. Sreng ngasae ka prawiran. Kowe arep nyokot karo Baladewa, satruke nyokot karo Baladewa. Tung aku iki mampir ning cangkem ora mutar aja tutak Baladewa. Wah, ayo matmu sastra cintamu matengan aja dong aja dong yo yo seperti bisa nong alam orang bakal tak tinggal loncat sama orang tua mula bawa matan gini orang ramah mati jadi Baladewa derajat topo kok aku mati tenan kok aku. Sabar sareh. Mati aku. Prabu Baladewa iki jebul galake ra omong kok. Wah, sikile nendangi tangane ngantemi cangkeme ngunek-unekke. Wong sampean kandhani ngayel. Lho saniki nek pun ngenten iki pripun? Aduh. Nek mboten kula slametke, kula larak sampean. Modar mungsuh Prabu Baladewa. Aku mau tak geret. Nggih. Kok sirahku kok tatap-tatap watu? Liwat jaratan nyuwun pangapunten. Mula mestaka sampean ketatap-tatap kijing. Aduh. Aduh, wong isih koyak ora kok? Mboten, mboten. Lah iki nanti kok tok jak jerum. Niki teng kedukan sumur urung dadi. Pun sampean nenteng mawon mboten sapripun pripun. Butuhe niki sampean slamet. Bilung nanti kok, bilung nanti.
Bilung niku bocah cilik klithah-klithih sampar Baladewa modar. Aduh, nek ngono Bilung mati. Mbok sajaki ngoten. Nggih pun diikhlaske mawon, lha pripun jenenge perangan niku anane menang napa kalah, mukti napa mati. Donendi ya iki? Kok kaya suarane Bilung? Kaya inggih niku kok mbok menawa isih urip. Loh. Heh. Nendi kowe? Lah kowe nendi? Kowe mlaku ngalor, terus. Hop. Ndelok ngisor. Dur nang kene ta. Lamit. Wong lambi kok nggo pancatan. Wah, ya karang delok wong perang gayenge ra jamak-jamak. Ratu Gustimu wis mempeng arep ngalake Baladewa nganggo siung pengapit Baladewa teko. Cokoten aku. Ayo aku cokoten. Cokot. Mati dening aku. Piye? Wong sak pasar bubar kabeh. Mergo Baladewa nesu bengok kowe mau. Aku ndelek ning Bagor wadah tahu. Ngari ketok meripatku cok kae. Menusaran modir dening aku wae. Jis wah, banteng modar Baladewa to semeneke. Sayuta ngarep sekethi mburi. Ayo, kae abdimu sing cangkeme kaya ember kontene. Jupane. Baladewa ngunekke aku ngono to. Ora nesu aku. Ora. Mbok nesu kok. Ora ngopo wong cangkeme ya kaya ember tenan kok. Mbok ya wis ben. Wah, candak buang wer modar. Ora seru-seru ndak kunangan iki ning jugangan sumur sing rum dadi. Sediaki, wonten dawuh. Tiarap. Golek sediaki, sendika mistaken dawuh. Kecekel aja diwenehi urip, pateni. Oh iya, mistaken dawuh. Sak rombongan ya, Beh. Iya, ngestakan dawuh. Betul rombongan. Gawa ora? Betul. Setunggal nuwun sewu. Cangkemipun ngombo. Kabar sing tak topo kuwi jenenge Togok. Nggih. Pateni. Nggih, ngestakan dawuh. Inggih setunggal alit. Kuwi jenenge Bilung. Nggih. Aja dipateni. Dibontok pakake kirikku. Mati aku, Ga. Nah kowe dipateni langsung mati aku arep dipakake kire. Ya nek langsung dicaplo, nek diambus. Mong aku nek diambus ki merinding. Lambemu ora. Menang bae aja sero-sero. Senjake liwat. Nek nganti seru-seru konangan. Ayo alon-alon. Sapa lu? Wetengku lara iku. Ambo yo dipepetke apa dicilekke. Dadi ora nyuwara kok mati benggang. Dadi swarane iki mak. Sediaki wonten dawuh. Kok kaya ana sing nggawa sempritan? Mandel ora, dikul. Aku yo krungu kok mak nguk iki mau apa. Candak pateni. Prabu to ngalor, Sendaki ngidul, Udawa ngetan. Iki staken dawuh sinuwun. Ngati-ati lho, wong. Heeh. Usih sepi kene, golek. Mbok menawi mriko ora, Bu. Mriko nggih sepi, Yai Mas. Padha iso ilang lap kaya demit. Selamat wis do lunga. Ngopo kowe? Pragota iki telek kok. Ngopo? Nyecek tegesan ning dasku kowe. Kemritik kena borok. Ha iya ya ora apa-apa. Ora apa-apa dengkulmu mlocot. Udang garam kretek e. Angel e mati. Kak. Isih ana sisane.
kok kaya ana swara teng grupiak ngandel ora iki cerewet kok lu ya sari karang Joko Bong ki panas kaya golek Yai Mas Setyaki golek aja nganti leren golek iya istaken dawuh wah canda poteng-poteng cathuti matane aduh lara banget kok mata Ardi cathut padosi oh sapa lu Kresna sapa Kresna mosok weh tak lirik ireng kok saka ngisor oh iya kandhani kok Kresna kok melu klithak-klithe Kresna kina yaine klithak-klithe kok senengane ra percaya tak ndanga iya kaya iso ilang lap wah setan jalan panjal maning demit po ya kok ora iso ketemu sapa e mau Sencaki Udawa Praguta heeh nanti saiki Prabu Baladewa Prabu Baladewa oh. Mandek lo mandek lo ana kemresek jangkemmu ki meneng wis alhamdulillah wis bablas wis bablas tenan ta Kresna taga weh ra kepengen nyawang po gok aduh aleman Kresna kok menjap menjap Kresna kok sirahe nang kono kok iya ding oh Tatin oh nganggo ndrok luwuk ngalor ngidul ayo wis ben ora toko wonten dawuh piye kok mundur mawon mundur matur Prabu Bumi Loka ing Wai Mantaka metu ngendi kok mlebet ngalas monggo mbrangkang mbrangkang nek konangan ndak malah bebayani samar pamoring sukma sinukmaya
Sinukmaya winaya ing asepi sumimpen teleng ing kalbu. Omong pambukaning warana tarlen saking liyep layap ing aluyung. Om Yai Negara Ndara Atis Katon Padang. Si Adi lan pun kakang apa ya sida nututi marang para Pandhawa prapting satwarga. Kaka Prabu sampun dados umatanipun ingkang rayi. Menawi kula mboten sowan dhateng satwarga, mangke mindhak mboten prayoga dipun raosi dening kadang-kadang kula para Pandhawa. Ngono Dimas. Inggih. Lah sak banjure Setyaki wonten timbalan. Negara tak titipi kowe, Si Adi ora ndak kaparakake nderek. Mekaten kok Prabu. Iya. Aku tak kebarakan lan kok Prabu Mandura sowan ning satwarga nusul lan kadang-kadang para Pandhawa. Lah itu lho waten. Nawung sembah kula ing nderaken Jengkar Paduka. Monggo kok Prabu. Yo, ayo Kresna tak nderekake. Monggo kok Prabu. Yo, Yai. Kamuso medhel lumampah negara niku sapa ing mapan wonten negari Ngima Imantaka Nalindra Gagah Pideksa Sang Prabu Bumi Loka lenggah madaning dampar sinepa ingkang rayi nenggih Dewi Mustaka Weni nampi sowanipun Nalindra reh-rehan nenggih Sang Prabu Loka Yanti ndadosaken kejut tinggali Sang Prabu Bumi Loka wau. Thank you.
Longlonging driyo mangu mangu mangunggung kanduhan riman oong lereno tanpa kanin yen tan tu in Hamanggo sang dia utomo om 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 Jagat Dewa Bathara. Ya jagat Pangestu Ngara. Adiku Mustaka Weni. Ana dawuh apa Kakang? Kakang Prabu Bumiloka. Prayogak nunggun ngadhep rasanipun Kakang Yayi. Kadangku wong ayu. Wis ora kurang prayoga praptaku Kakang. Aku ngaturake sembah pangabekti ku kunjuk ya Kakang. Ya, tak tampa gawe gedhe ngatiku. Lho kaya ndi? Wonten timbalan sinuwun. Piye kabare kowe tak utus supaya iso mboyong Sekar Wijaya Kusuma suwan ngersaning nalindring Durawati Prabu Sri Bathara Kresna sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi Tadawadana Koko Prabu kapejaono kula nderek nadyan sampun dumados ing peperangan parandri jebul pinanggipun para wadya bala tuwin senopati Durawati menika pilih tanding boboting yuda Mila mboten maneh menawi ingkang rayipun Lokayanti kasesering Rananggana. Dumunten kula wangsul dhateng negari Ngimoy Mantaka ing wigatos. Namung badhe mujatul ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun bilih menapa ing panjangkanipun tuwin gegayuhan paduka jabaring damel sinuwun. Pah jagat Dewa Bathara jagat Pangestu Ngara. Semaguh tanpa bukti kagian gunem tanpa guna. Ora sembodo nalika kowe ing tak utus gunung matur karo panjenengan ingsun yen to nganti suruping surya ora kelakon mboyong Sekar Wijaya Kusuma kowe ngaturake janggamu ikhlas tak tugel ana negara ing Mandoko nanging gandeng wis gedhe labuhanmu kelawan Prabu Bumiloka mula nadyan kowe ora kasembadan mboyong Sekar Wijaya Kusuma aku isih paring pangapura marang sira lho kaya ndi matur sembah nuwun tanpa pepindhan sinuwun Nuwun sewu Kakang. Mbok dikeparengake aku tak ngerteni apa to sababe dene Kakang Prabu. Kepengin kedunungan wujuding Sekar Wijaya Kusuma Kakang. Mustaka Weni. Ana dawuh apa? Panjenenganku duwe niat mboyong Sekar Wijaya Kusuma minangka dadi agul-agul kekuatan lahir batinku. Sabab Sekar Wijaya Kusuma kuwi iso ngayomi marang ingkang kanggonan tegese sing mundi Sekar Wijaya Kusuma kuwi kena dibebasake kena lara luputing pati. Nadan paribasan aku dikerocok gaman nanging iso mundi Sekar Wijaya Kusuma waluya nirmala temah jati jati temah mulya. Mengkono Kakang. Yo. Lan apa to sababe dene aku kepengin kedulungan Sekar Wijaya Kusuma sayekti ora ana lek coba mung Gonku tansah kepi, kepi gone bakal ngudi tuwa males lara wirang. Sedaning Kanjeng Rama Prabu Niwata Kawaca ingkang disedani dening Begawan Ciptaning ya kuwi si Arjuna panengahing Pandhawa. Ora lega rasane ngatiku yen to durung bisa kasembadan ngrajang-ngrajang awake Janaka. Batobat, Pat. Yen ta mung ngrajen Janaka wae ndak kira Kakang Prabu
mesti bisa menang mungsu Raden Janaka nang sabab menoh apa Kakang dene dadak golek waktu ing sakjane dadak kepengin kedunungan Sekar Wijaya Kesuma. Mustaka weni. Ana dawuh apa? Kowe wong wadon ngerti apa? Sabab kuwi tak kandhani. Pandhawa kuwi tego, jaya timbul kekuatane merga tansah sinanding pusaka, pusakaning Pandhawa kang aran Pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Mula Pandhawa kuwi ento dijongko patine luput senjata tawa, tegese ora klakon wong kang bakal jongko patine Pandhawa mau iso gawe patining para Pandhawa. Mengkono ya disababake wujuding Sekar sarta Pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Mula penjang aku iki bakal tak lakoni ento siji. Aku iso kedunungan Sekar Wijaya Mulya loro. Pun Kakang iso nyidra pusaka ngamarta Pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Bakal lak jangkah para Pandhawa. Pandhawa tak tugeli gulune. Sirahe tak nggo ancik-ancik munggah dampar ke Prabu ning Ngima Imandaka. Mustaka weni. Wanodya yutama ngambar arum ong ngambar arum sangku sumo ong batobat Kakang Prabu jebul tinemune penggaling Kakang Prabu ming kepengen banget iso kedulungan wujuding Pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Kakang Prabu ora jeneng aku sumaguh tanpa bukti. Nanging kesaguhan iki bakal tak buktekake. Sarana Kakang Prabu tak suwun lenggah wae prayoga ing negara ing Mimantaka. Wonten Pustaka Jamus Lima Sada aku ingkang bakal nyidra Kakang Prabu, aku ingkang bakal nyidra. Aja, aja mustaka weni. Iki pakaryan ingkang gawat, rungsit lan rumpil. Kurang-kurang bejane sisip sembire. Gondol kawan nyawani siadi nanti aku untuk tengahin pati tak ikhlas lagi waton Kakang bisa kesempatan gue ngudi itu wah malsor wirang setan yang kanjeng Romo pulau Kakang Prabu rasan data walang ngati penggali Kakang aku nyuan pamit aku yang ngebangan itu aku sama cabut nyaksi mati mongko Kakang wadah ora kena dipenggak kekarepane Pustaka weni. Lho kaya ndi wonten timbalan? Awat-awatana lakune adik wadon. Yen to ana sambi kalane, kowe iku bisa ngrampungi karya. Yen to baline Pustaka weni tekan ngarep aku babak kulite putung balunge, ijole nyawamu niki. Ngislaken dawuh nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ah!
Jayatama ngambararum ngambararum sangkusuma kembrang-kembrang yen ngandika Toga wonten dawuh. Aku tak takon karo kowe kok. Nggih. Negara Ngamarta iki ngendi? Piye, Lung? Omong wae. Negari Ngamarta menika wonten tlatah Nusa Jawi. Negari menika dipun sebat negari Ngamarta mergi paju gangsal. Loh. Paju lima piye? Negari Ngamarta wonten tengah lajeng dipun kupeng kasatriyan-kasatriyan. Ing kasatriyan kala wau dados kagunganipun kadang-kadangipun nalindra ing Ngamarta Prabu Puntadewa. Togok, nun. Aku terke mrana. Lho. Ajeng napa? Aku arep nyidra pustaka Jamus Miyang Jimat Klima Sabda, Gok. Blai. Sampeyan aja nyidra pustaka Jamus Klima Sabda. Iya. Nyolong pustaka Jamus Klima Sabda bakal tak boyong tak aturake jinuwun Prabu Bumiloka. Nuwun sewu. Nelih sampeyan ngraosi niku wingi-wingi niku kula kinten bebayani ning gandeng sakniki sampeyan paring pangandikan niku ora patheko bebayani. Sebabe apa? Amargi para Pandhawa niki mboten teng negara Ngamarta. Batu-batu, Pandhawa ora ning negara Ngamarta apa pusakane padha ditinggal negara apa digawa ya, Gok? Mboten ngerti. Sami mapan wonten ing Saptawarga kepengin bangun candine pepunden pepundening para Pandhawa ingkang sampun sumare wonten ing Saptawarga. Batobat. Nggih. Lah nek sampeyan aja niat nyolong pustaka Jamus Lima Sata dina niki dina sing apik. Merga mboten wonten sing tunggu negari. Mbok menawi ingkang lenggah wonten negari Ngamarta namung garwaning Prabu Puntadewa inggih menika pun Dewara Drupadi niku mawon gampang ditelapke Gusti Ayu. Ing papang sineng kang walik sandangan godhek wok simbar coco wang malang wentis nyonggang sir ing hong toko wonten dawuh. Kowe manjing nang kampungku ya, Gok? Nggih. Aku tak nyolong pustaka Jamus Miyang Jimat Klima Sabda. Mengko mangkane duduke ngendi papan pakedhoaning pusaka? Aku iki bakal nyidra pustaka Jamus Klima Sabda. Ning ampun ngantos kecekel. Nek kecekel sampeyan mengke dipun dirangket malah cilaka uripku, Rok. Ora, orane entuk kecekel. Kowe ora percaya marang kadigdeaning pustaka weni? Nggih, nek ngonten kula nderek mawon. Karo Mbilung Sisan nggih ngestakaken dawuh Gusti Ayu. Ayo mangkat dina iki, Gok. Monggo kula dherekaken Gusti Ayu. Yeah.
Wanudya yutomo ngambar arum, ngambar arum sang kusumo sang kusumo. In om Sri Kandi, kula wonten maring adawuh Kakang Bo. Sawetara para Pandhawa nggone ninggal. Pepundhen meninggal negara ing Amarta inggih. Ingkang wigati nedhi ambangun candi Saptawarga. Papan pelenggan sarta pesaryaning para pepundhen ingkang wis mapan ana ing Lokabaka kasinggihan mekaten. Mongko kowe karo aku dipasrahi supaya jaga negara ing Amarta Sri Kandi. Yen mung aku wae sepira kekuatanku. Nanging yen to para pundhen Pandhawa percaya karo adiku wadon Wara Sri Kandi. Mergo si adi kuwi nadyan wong wadon nanging wis necep ngelmune garwamu ya kuwi Raden Janaka. Mekasan ora aneh yen to kekuatanmu meh sak timbang sak bobot kelawan Raden Janaka. Mula sing prayitna ngati-ati Wara Sri Kandi ana aja nganti ana ingkang marojol saka sela-selaning garu. Gedhe-gedhene ana telik mangindra jole ingkang bakal gawe geger kahanan negara ing Amarta Wara Sri Kandi. Prayitna putri kekalih lampahing sang mustaka weni nalika semanten ingkang nganti kilurah Tagga Kuspana papan pelengganing pusaka negari Amarta ingkang kasingetaken wonten pagedonganing pusaka sigra amendhet pustaka Jamus Miyang Jimat Klima Sada ngambah dirgantara kasaru pelajaring mban ingkang caos kuninga dhateng ing Bendoro nengge Dewara Drupadi kaya kaget nengge Prameswari Ngamarta wau. Jamben melayu-melayu eneng opo ono wigati opo batoban ngaturake ketiwasan Gusti Ayu nalika semanten dengipun kula ledang wonten sak caketing pagedongan pusaka kula senggum menawi menika bendoro kula Dewara Sri Kandi sareng kula tanjiaken tumuntun kula ngaturaken sembah Gusti Ayu piyambakipun boten maelu tumunten ngambah dirgantara sareng kula pas pausaken Gusti Ayu ngaturaken katiwasan wujudipun wanita kala wau nyidra pustaka Jamus Miyang Jimat Klima Sada patobat Tobat. Maling aguna kowe nelapke karo Wara Sri Kandi karo Kakang Mbok Ayu Wara Drupadi. Mlebu nang taman negara ing Amarta, malah kowe nyidra pusaka, pusane pundhen Pandhawa wujuding pustaka Jamus Miyang Jimat Klima Sada. Wong wadon, wong wadon kepengen mati mruput, tibani jembareng kumbu, tibamu wetaran.
Gok. Nun. Aku ditibani panah karo wong wadon, Gok. Nika garwane Raden Janaka jenenge Wara Sri Kandi. Nika Tan Prabita kaya ingkang neraka kekuatane nggih meh padha kalih ingkang Raden Janaka. Batu-batu, minggira, minggira tandhane. Mangkiriyen. Sampeyan nandangi Wara Sri Kandi niku padha karo rebut balung tanpa isi, rebutan kemiri kopong. Lire piye, Gok? Sampeyan nak pun entuk pustaka James Lima Sada to? Iya, wis. Lah asem sampeyan perang niku sing direbutke napa? Mbok sakniki bali kundur teng Iwai Mantaka, pustaka diaturke ing ngeroko niku lak marah sampeyan entuk pangalembono. Batobat, batobat. Bilung nanti, Gok. Lung. Lung. Kok ora metu lho? Aku kecepet ta. Omongine rak ya iso. Wong kowe iki elastis kok. Ora kabeh, Kang. Lah opo? Sikil kiwa. Sikil kiwa. Ben tak nengke wae. Lah ora malah dinengke wae to. Lah kita ini arep tak tarik kirain tok e. Oh ya wis ora. Yen ngono ayo bali gawe kok bali mawon gunane opo sampeyan dadah. Manudya yuta mengambarum Dyahayu Wara Sri Kandi Putra Pancala Sang Prabu Drupada. Ong batu-batu wak. Nggak sawang tiba ana ing Bantala wujuding wanita ing nyidra pustaka James Myang Jimat Lima Sada. Melayu simat kuping batu-batu aku mesti nopo duga saka pepundhen Kumara Pandhawa. Sinuwun Darma Kusuma Mangeran Arjuna Kakang Mas Yodipati pustaka James Myang Jimat Kelima Sada iki. Ayo.